mondok pirang-pirang tahun nek wis mulih teko pondok kudu iso dadi paku. Kula niku tanglet dhateng ibu kula, tanglet dhateng abah kula, apa artine niku? Ternyata kata-kata paku niku adalah merupakan kata yang hebat sekali. Jadi paku niku adalah derajat yang paling tinggi. Lah kalau diartikan santri niku mulih teko pondok ibarat orang yang membangun bangunan untuk berteduh orang banyak. Lah wong bangun bangunan niku membutuhkan beberapa material. Enek botol, enek wedi, enek semen, enek gamping lan sak penunggalane, enek kayu, lajeng juga ada paku. Kayu sing dibutuhno niku potongane beda-beda. Enek sing cilik-cilik sak doreng, enek sing rada gedhe sak do usuk, enek sing gedhe sak do blandar, enek sing gedhe maneh padha kalih cagak. Lah niku engko nek kapan wis masang gak oleh dipadha mujure. Jadi arsitek yang hebat, jadi ini wah saya arsitek yang hebat, basan gawe omah kayune diujurno podo, rengi mujur ngalor, usuri mujur ngalor, cakake mujur ngalor, itu jenenge gak gawe omah, jenenge dasar kayu, bakul kayu itu jenenge. Tapi nek kapan wong gawe omah bisa melihat situasi kayu sing arepe digawe ngiyup niku. Dadi santri mangke kinayah nek kapan wis teko omah kudu bijaksana. Masyarakatmu keadaannya kaya apa, ujure masyarakatmu apa eneke iku nek iso bersatokno, gak perlu ujure kok padha, gak bersatokno. Jadi santri mungkin nek kapan mulih ndek omah akan menemukan rakyat yang macem-macem seperti itu. Gak oleh kabeh ayo saiki nyang masjid kabeh, ayo saiki ngaji apa iku Mang Alfiah kabeh, lho mboten oleh. Engko lak gak enek sing macul, gak enek sing arit, gak enek sing dagang. Terserah, sing macul ben macul, sing dagang ben dagang, sing ternak ben ternak, sing anu ben. Hanya santri yang bisa menyatukan antara wong sing ujure beda-beda, gede cilike beda-beda, santri yang mengatur dan menyatukan, disatukan dengan pakai paku. Nah niki santri kudu iso dadi pakune, menghubungkan antara masyarakat satu dengan masyarakat yang lain. Ojo ngantek malah mulih yang bisa sing asare rukun-rukun basan ketengah niku lah kok malih tukaran. Wong desa pecah dadi 5, wong desa pecah dadi 4 mergo ketekan santri. Lho mboten. Sing asale pecah-pecah murat marit, santri bisa merukunkan ngerukunno antara satu dengan yang lain mergo santri kudu dadi paku. Ternyata dawuh Mbah Abdul Karim mulih teko pondok iso dadi paku itu artinya itulah bisa kum haitsu aqamakallah, bertempatlah di mana kamu ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah paku niku kudu niku kum haitsu aqamakallah, bisa bertempat di mana ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek kapan paku dudur gudi ya kudu trimo digawe maku dudur. Paku reng cilik ya kudu trimo digawe maku reng. Niki santri mangkene mboten griya. Dadi paku usuk sing sedengan ya kudu trimo digawe maku usuk. Gak oleh paku reng wangkel-wangkel. Moh aku digawe maku reng, wis aku tak bayar pira, wis aku gelem bayar. Sing penting aku digawe maku dudur ya. Paku reng digawe maku dudur ya gak teko to. Lah niku. Lah paku dudur anggere tawaduk. Wis aku gak digawe maku dudur gak apa-apa, wis aku digawe maku reng ya gelem ya reng, dipaku dudur ya pecah. Nah inilah arti daripada paku, harus bisa menempatkan. Jadi di mana tempatku itulah tempatku. Niki hadirin. Jadi paku kudu ngoten niku. Lajeng paku nggih ngoten niku. Wong niku nek kapan arepe tuku napa niku wau omah niku paku niku mboten tau ditakok. Lah santri nggih ngoten niku kudu trima.
Jadi di omah gak tau ditakokno wong gak apa-apa. Yang penting omah regeng gak ambruk, paku sudah marem. Walaupun to gak tau diurus. Nek pertama kali pengen paku dibutuhno. Arepe pilihan caleg DPR umpamane, wah santri nek desa-desa digoleki kancaku ya, boloku ya, sak penunggalane. Semono go arepe pilihan presiden iki lho teko blusuk-blusuk teko desa-desa santri-santri diparani boloku ya, kancaku ya, boloku ya, kancaku. Paku nggih ngoten niku. Wong gawe omah kurang paku reng sitok mawon Kediri gak enak numpak bis yang Surabaya mergo gawe omah. Tapi nek kapan omahe wis dadi gak enek wong ngreken paku. Nggih ta? Omahmu kok apik pakune apa? Wong mboten enten. Sampeyan titeni ta wis sampeyan titeni. Nek wis dadi lah gak direken santri niku. Kadang-kadang butuh apa-apa, kadang-kadang gak direken, kadang-kadang. Tapi ya karena memang tugasnya paku, sing penting omahku regeng gak ambruk bungah, walaupun aku gak tahu disebut-sebut gak apa-apa. Lha ngoten niku. Ternyata paku niku kados ngoten niku hadirin ingkang muliaken. Lah istimewane paku harus tahan pukul. Jadi paku kudu gelem dituthuk. Wis aku gelem dadi paku tapi mau dituthuk. Nek digawe encep alon-alon ya aja dadi paku nek ngono. Nah niki. Lah tantangane santri niku mangke nek kapan wis ndek omah, nggih ngoten niku penyen paku kudu gelem dituthuk. Mbasane ketuthuk titik minggat. Yang Irian Jaya, minggat yang Sumatera. Lho ya aja dadi santri nek ngono. Jadi memang santri paku itu harus tahan. Lumeh nemen oleh nutuk, luwih rapat oleh menghubungkan ereng karo usuk. Mulane biasanya santri itu lebih banyak ujian, lebih banyak tantangan, lebih rapat oleh melakukan, mempertahankan akidah ahli sunnah wal